Sherlock mawon, Mbak. Arep siap. Arep digapake. Lah arep takon tak apek ora lah kon rono wae to tak amboni Mbak. Ha iya, nek wong Temanggung ki nek ngecek apa carane mbako ki anggere dijupuk terus di mesti diambung sike. Nggih. Mula aku karo bojoku tak ambung sike Mas. Tak warai sampean. Arepe Nggih. ngambung mbako kaya wong Temanggung sekono. Andinge, kata saya sekolah nak. Boten sampun lulus SMA menika. Inji. Tasih perawan menika. Oh, sapa sing takon? Ora ono wong Lha takon. kok nesu. Yo nesu wae madake aku ming sak jenthik kok. Heeh. Gak aku. Oh. Tapi ora. Oh iya. Ya wis. Minggu lipitan kok. Jajare naminipun sinten, Mbak? Nggih, kula Irma Oktavia. Irma Oktavia. Pidalem saking Ketep Sawangan Magelang. wah. Ketep Sawangan Magelang. Awan. Ono sinten kok suarane bindeng iki kok ya. Ditakoni apik-apik kok. Saking ketep Magelang. Ngino. Aku ora ngino, aku ki kowe iki lara seminggu ta? Kowe iki lara seminggu ta? Ayo ngerti wong karang jane lak sing Jumat wingi lak awake kula niku jane Jumat sing wingi to, Mas. Nggih. Sareng kali niki, Mas. Jane niku. Jane sareng niku barang lara. Lah kok kemis saiki wis mangan lak berarti kowe iki seminggu le lara. Kok saiki isih bindeng? Awet. Kan mending Wong sindang takoni tanya ngene. Nggih. Nek sak pundi kok ketek? nggih. Ketep niku tempat wisata sing dhuwur, Mas. Oh, berarti niku saged weruh anu Gunung. Merapu kalih merbabi. Apa jenenge? Nah. Merapi kalih merbabu. Merapi kalih merbabu. Nggih. Kok merapi kalih merbabi? Merapu ngono niku. Merapu. Nggih. Merapi kalih merbabu. Nah. Nganu wahyu ngentut dadi Oh, dus ngono mlebleng. Ambles tenang ra dadi ngopo? Pak Agus peniti iki wis panggungku wis tak ambake. Wis tak ambake semeter karo 10 meter. Pak Agus. nggih. Mbak Irma, Nggih. Mbak Irma Iya. Oktavia. Pidalem saking Iya. Takon meneh mung kurung. ora yo ora apa. Pidalem saking Ketep ayo dikumpliti. Nggih. Kompliti. Saking Ketep ayo ketepe ngendi? Sawangan Magelang. Nggih. Ora. Tasih sekolah napa mboten niku, Mbak? Wong bojone Aku kemet ngapura sampe. dereng. Sapa? Irma, aku ngapura. Tak amini nek anake metune. Ojo. Aku ojo ndongake elek. Aku ndok muga-muga lekas sembuh. Terima kasih ya Mas GWS. Gareng. Nggih. Get Bill. Sun. Ngapura ya nak ya. Injis. Nah, injis. Ojo manut karo Ki Sarjono. Jalang awan. Ora ya Pak ya. Ya injis. Ya aku ngeng pangapunten. Ora dadi boyo apa. Ayo. Andinge. Nggih. Sekolah nak, iya sekolah. Mboten pun lulus. Sampun rabi. Dereng. Wah, burung. Takon-takon ki ngopo? Ning takon mbok menawa warga masyarakat Getas Bandung Gede iki pengen duweni bojo sinden PDKT lah ya ngono. Andinge, isih sekolah nak? Mboten. Karang yo sinden iki top, Mas. Nek pripun to pripun? Nek niki. Angger wingi lah masuk angin to, Mas. Nggih. Dipeksa mangkat, Mas. Esuk ra karuan kae. Wah, angkat wayangan. Nggih. Monggo Mbak Irma bawa boten saged. Dipun lanjutaken nganu langgamipun boten saged. Barang ditawani madang, Mbak Irma dahar Nggih. banter nek kon madang. Lah niku urusane pun benten niku, Banter urusan nek kon weteng. madang.
Mboten ngeleng. Nek kon bawa karo kon langgam ya